Kangge narik kawigatosanipun para pelancong ingkang badhe ngendangi Curug Klimpang, pemerintah Kelurahan Purwosari nambahi srana wisata sanesipun arupi papan kangge kemah. Curug Klimpang mujudaken salah setunggaling jujukan wisata ingkang dumunung ing wewengkon Kalurahan Purwosari Ngiri Mulyo Kulon Progo. Kados jujukan wisata sanesipun ing laladan Kulon Progo, jalaran kadayan wontenipun pakebluk COVID-19, kawontenanipun ugi kirang pikantuk pangrimatan jalaran winata sing dana. Setyo Pambudi, sawenih warga masyarakat meratelakaken bilih saderengipun dumados pakebluk COVID-19, jujukan wisata Curug Klimpang menika ugi sampun rame mliginipun wekdal preen. Dumugining wekdal sak menika dereng wonten kupiyo warga badhe nandosi jujukan wisata ingkang nate kaluka menika. Menawi dipun kemunah malih, sajatosipun jujukan wisata menika ugi gadhah daya rebat ingkang sae kalian papan wisata sanes ing laladan Paraden Menoreh Kabupaten Kulon Progo. Mlebet ing jujukan wisata menika para pelancong dipun segai sesawangan alam ingkang indah tur edipeni sarta wana pinus ingkang tuwuh ing sak kiwa tengening mergi. Pelancong ingkang ngindangi papan menika ketang atau satos jalaran kawontenan merginipun ingkang njulek sarta lunyu menawi bibar Jawa. Saksamunipun lumampah utukawis sedasanan menit, para pelancong saged mirsani wontenipun grojogan toya ingkang inggilipun utukawis sedasanan meter. Menawi jujukan wisata ingkang kawastanan grojogan, padatan toyanipun grojog saking sanginggiling paraden, ananging ing jujukan wisata Curug Klimpang menika toyanipun mili ing setunggaling selo kanthi kemiringan kawan doso gangsal derajat. Saking kawontenan menika curug menika kawastanan Curug Klimpang. Ing sak ngandhaping ilining toya menika ugi wonten setunggaling blumbang rikala duk tasih rame kathah dipun mupangataken dening pelancong kangge lelumban. Kangge ngregengaken wontenipun jujukan wisata Curug Klimpang menika, salajengipun pemerintah Kabupaten Kulon Progo wiwit njangkepi srana wisata inggih menika wontenipun papan kangge kemah. Ing papan menika ugi sampun dipun jangkepi wontenipun pendapi panggung sarta srana sanesipun. Dipun pratelakaken dening Setyo Pambudi, bilih wontenipun papan kangge kemah menika ugi sampun kathah dipun mupangataken dening pawiyatan-pawiyatan saperlu nindakaken kemah lan outbound ingkang nyawiji kalian Curug Klimpang. Saya mekaring jujukan wisata Curug Klimpang menika ing pangajap saged ndamel ubenging ekonomi masyarakat ing papan menika saya sae. Widianto lan Harif Yuda Asung Palapuran.